Namo Prabu Duryudana Sun Marakutara ten kaparangalun ngandika Kenaryo mangsit pindho bombang tangan saping tawang susu angin ngendi nggone yang kali ingkang kong paksimi para Dedhek jemrabawaning ratri sasatara wus manjur kawuryan Namastu Promosidam Om Amigna Mastu Promosidam silat mringwang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sinambung nang ning wilebes tumaksila stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetulot tolat mringrap deng parabdiya winisuda traingkang dina mudama pinarti laming lalata manggiya tekap wasananing gupita tawon ben pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang murwengkata sitebyar dumadining Mahayang Purwa parwakaning kandhane arep untuting basa dengeng kuna ngemu surasa yen winaras
saya karaos mula jaruang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma angilo kaca jarweh wis rinakup cang carita lebecik wis kagelar jroning pageliran ya iku sejatine amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Daru Miwang Kartika wis kinurba drateng kawasa sahari ratri angidri bawana prawateking buksina gilir kemandi temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu nyang sarta abad Redung lantang kartu mangkar toyo sini rambun toyo jawah pati kerbiya dadi padang kutu tuwalang atuku burunonom yang burutyo dadio beranan tanpa wicalan padang terwangan sinari sang jiwang renang gengar sumur bawani jagat munggung jagat witantuk mungup-mungup munggung kalingan mukrabang mengangah lamun gasai yayah dilat-dilat po bumi saya dangu sumurup sang jiwang arko katos sebelah kanan kerengabang isipun sendara kapur bawar sinari sang jiwang pasonto tanam tokaton ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojong gunung kenemelan gedanu kasih orang maban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Wakutha Mega tan wetawis dangu soleh kawula dase den luarsa angupaya buka karep tegal sawahi anglo sulur tanah wedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garun iku nanggring raja kayane sawenana pirembagan Somoro Wangi Sang Hyang Ngarkasa ya dangu saya inggil pus katon melok sinari jagat durung inggih kiblat papat lor kidul witan kulon sinari jagat kang samya rebut yuda rebut ijo rebut kekuwung Prandit katan wonten ing amadhahe kekuwunging raja negari Ngastina ya negari enggak cahaya ya ing liman benawi ya sinebat praja ing Guru Janggala panjenengan pambeganing kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebancaran sirasa pantaya benawi tenami ombak samudra binang langun kang tanpa pakut pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik saben greping jurang corong kinepung gusirung kinari susuing peksi lamit miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir tanem tuhang rembuyung rojo-rojo karang gidriron kalopo bumi subur pasidan mawur satengah tenandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lamai toya mijil saking sendang uning nirtani ilune kang binara para pran kang dirambi wadhu bentung-bentung kirawi hangilane sawah miyang pategalaning loro kesmo mokal pangoleng tetang bebasan datanono bumi sanceng kanggeng selo sedaya tinandurang kang murakabi panjo Bathari Silang gelar pasapinan yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategalan rengga plawijing kang ngrembuyug godhongane hambyuk kowe ngati kaya manglung ngono witane polo kang kependhem polo kang kesimpar polo kang gumantung sajotanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ngono Jaka kita iwen sanse angrembaka lamun siang ngagelaring mangunan lamun wanci sarap sore samya mulih marang kandange dewi-dewi datana carane kandhang nganggo kenanjing malang labet tepi saking tindak Durjana Cuti samya sahyek saeka kabdi akarun huring rusa bangsa tuwin negari ing Ngastina ngimbangi gunung anggung reksa nglestari tumurun aratu merasa dadi hurik-hurik aning lingkungan langgung-langgung lamun tinaliti sampun samya sanget ing sesanggeman sepet tebih saking lintasan saya sinan saya Winodawida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari ing Ngastina nalika semono lagi mancip marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir jinawi gemari pakarta tata Raharja dasar guru kang gedhe bore padang jagate durku setur tato kuncarane turta kasusuring panca prajola sinenta wau
ingkang ngastaku sarangan adil bangsa negari ing Ngastina. Menanging den ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Nata Prabu Jakapitana, ya Sang Prabu Jayapitana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Kurupati, ya Sang Kurawa Indra, ya Sang Dastarastra Siwi, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsah. Nalendra Gong Winatara lire sugih Herbondo Bandu. Sugih bondo tegese sugih, derajat pangkat brono pijes tumpuk kang mantumpo-tumpuk. Bebasannya seprapat jagat bondo kagungan niru Sang Prabu Duryudana. Sugih Bandu lire Nalendra sinembah dening para Nalendra. Teges Nalendra kang abebala raja. Nalendra madheg wonten sak madene negari Ngastina lire nggadhahi watak sama beda dana dendha nanging negari Ngastina sampun pantrem nanging dereng jenjem. Sampun jenjem nanging dereng ayem awit Nalendra ingkang tasih ginaken watak adikang adigung adiguna tasih nengenaken marang tumindak sasar susurangkara tuwin murka. Watak candala tuwin budi kang nista. Pramila kawula nyesamya sumit mangasaning Sang Prabu Duryudana kedadak Sang Prabu Jakapitana lenggahaken samadaning Damarcana. Kinarebek sangjaning sing bibedaya abdi mban banyak dalang sawung galing Ardhawalika kang sarwaretna. Tegambar blabare samudra datan petepi datan kanten pisuwanira sangya. Anung-anung tetunggiling praja negari Yawastina. Anenggih pujangganing para sata Kurawa. Pandhita ing saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya sinebat Bharatwaja putra ya kang aran Sang Wipra. Pandhita Wasis Waskita ing Ngesti turta kondang monyor-monyor pramila datan mokal den dadosaken saka guruning para sata Kurawa dados guruning wong aperang. Lire anggadhahi guna kasantikan Aji Jaya Kawijayan adu atosing balung leteng kulit miwaji ajining kanuragan. Lasinten ingkang saged dene ora mangarsa nenggih pepatih negari Yawastina pidalaming plasa jenar nenggih Sang Rikana Pati Hari Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantalpati. Sang Rajanapati Hari Sengguni mengeraken pasiban niru sangya para kawula kang samya gandeng masisiran jejel riyel arepet pepet bibit prasasa tetepan dunggul tatan pesela labet sekathing marusi boyang jawang budak gendira rerontek kang umbul-umbul kekitur kang katonangen dano yae mungsa labu payung megar wenti jambu barat ing mangsa rendeng tumbahing rangap kaya jati ngaraning mangsa katiga. Prandene katingal tidom jinem madaring pasewakan negari Gajahaya. Nadyan gugudhungan dataning ngubah samirwa datan pampah kabeh semung ungling pecut ungling gongso pangling maranggana miwangling pratungga sigur merwani pangandikan dadi kumangguli jining pandika Sang Prabu Duryudana arsa ndangu. Prawipun pandhita ngetal kandha nenggih kengeyang Sang Mahatmarsi para Bisma. Pramila tanggaping sasmita Sang Prabu Duryudana arsa nyugata dumateng praptanira kengeyang. Sigur maneh pangandikan dadi kumangguli wijining pandika Sang Prabu Jakapitana ya Sang Prabu Suyudana ingkang dereng kababaring lisan. Sring Astina Maha Prabu Duryudana
padha kumpul katok ngelmu sanyata sanyatane mung meh rasa ping ati bunga hengaran sugeng tias kala monten ina nora kaya si punggung anggongku ronggong hukungan satina-tina mremehke padane urip
dene paksaku make Sukmono mangadili duwe ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni ayo ndadekake kaget pekenira si Paman Pati wondene sirungsun bijana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting ndelahan nggih anak Prabu kepareng wantor sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sanget kwatosing manah pindaran salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji kepareng kula cumadung dawuh lungsung mawarta nyadong timbalan paduka sinuwun kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni inggih kadiparan sirungsun percaya minangka dadi batal wakilingsun pranata tata aragiting aprajan negari Jawa Sina marata diake aturna kelawan panjenenganipun samendang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih menawi paduka ndangu bab tata rakiting aprajan tartentu ngger sadetan badhe nguciwani para kawula sami sayeksa kapya karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mandhapipun dumateng para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegeladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang pamaning kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni inggih gawe bumbung tuwin maremti asing manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman mboten langkung kaprayoga panjenengan tuku lenggah kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi nggih namung ambek bilih kepareng ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Ngastina dosa menapa ingkang badhe kula sandhang wonten kula nampi wonten nampi sembahipun tiyang sepuh nanging semanten paman sing nganduga minangka dados nayakaning praja negari Ngastina kula inggih minangka dados nalindra paripaksa sembahipun Paman Pati Arya Sengguni kula tampi kandelo sami-sami mboten langkung pakareng utama mugia katindakna wonten ngarsa jingantika Paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang paman boten badhe suwala nggih kawula ana ninggih durmangke pupu depan turning saka lima pupu penemban Kumbayana arawa wonten praja negari ing Ngastina ingkang putra Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja sarawa paduka pupu penemban turning saka lima pupu penemban Kumbayana lole gondang blukuduk manyar-manyar semorante hawelah kemenaga kula kaprit gantel buntuting selikur kawula nuwun inggih anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wanter sabda tama paduka sampun kepareng wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima arah harja ning Sambikala tebih saking Rubita Durga mendhak kala sirna nggih pambagya raja sampun kula tampi mboten langkung ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima mugia kunjuk katurun teng ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Buputuna kula tampi akarya bumbung jasmanahipun ingkang putra mboten langkung kecak lenggah paduka anggenya rawuh wonten praja negari ing Astina Buputuna nak ninggih anak Prabu
Sampun boten kirang payu gebisanipun ingkang bopeng sekalima. Anggen kula sono wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Kawula nan. Nuwun mangke yang sarana paduka Kanjeng Hyang Bisma ing ngetal kondo. Arawipun Kanjeng Hyang wonten Praja Negari Ngastina ingkang wayah pun Duryudana ingkang wayah pun Kurupati. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Putu Prabu Jaka Pitana iya. Sakalangkung pun yang kapiji sawanipun yang ana ngarsane Putu Prabu ing Ngastina gawe bombong sartane gawe marem wondene praptanipun yang kasugata sartane katampa kanthi kanan keng banget prayoga nggih. Ora liwat sembahe Putu Prabu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pun yang ngaturake salam taklime pun yang ngetal kondo konjuk ana ngarsane paduka Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu Duryudana. Kanjeng Hyang Bisma iki sampun ingkang wayah tampi akarya bumbung das manahipun ingkang wayah pun Jaka Pitana parang pangestu paduka Kanjeng Hyang badhe kula cancang pucing weni dumawing wijang rumaketing mertoya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung Kanjeng Hyang mugi kasekecap lenggah paduka Kanjeng Hyang Bisma wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang iya Putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun yang ana ing Praja Negara Ngastina dina sakmengko iki. Penemban Bisma kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih Penemban. Begawan Durna iya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Kumbayana. Kula naknan. Sampun kula pundi karya jimat waripe dayanana ing kasantosan Penemban. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka wonten Praja Negari Ngastina Penemban. Iya Kumbayana Wipra kaya wis ora kurang prayoga praptaning sun ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban. Suman inggih. Iya sengkune tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Kawula neninggi sampun kula pundi karya jimat. Dayanana kasantosan lairan batinipun ingkang abdi ing kepatihan pun Harya Sengguni. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Penemban. Iya Sengguni kaya wis ora kurang prayoga praptaning sun ana ngarsaning Putu Prabu Jaka Pitana. Suman nun mangke Kanjeng Hyang mesti mawon kaget sutaning penggalih paduka Kanjeng Hyang. Wonten sak mangke kula pijirawipun kula aturi supados malapta wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang sarawuh paduka Kanjeng Hyang ingkang mayapun Jaka Pitana nyuwun lumebet bareng sesamudra pangaksami. Wonten kula lancang kumawantun angaturi dinani bali nglarapaken marapta paduka wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang Putu Prabu wonten timbalan yektine ya pancen pun yang iki ingkang minangka dicepuake dening Putu Prabu Duryudana. Nggih aja duweni rasa jigolan merkewuh luwih-luwih durgamu sangga runggi merga mangkene pun yang iki antaraning ngetal kondo lan Ngastina iki ora tak beda-bedake ora tak mbanci ndembanci ladan yen to pancen Putu Prabu mbutuhake kelawan pun yang aja wigih ringa-ringa radan pun yang katimbalan ing Wancirina luwih-luwih ning Wanciratri pun yang sagu sowan prapta ning Praja Negara Ngastina ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Mula kang saka kuwi gandeng pun yang wis prapta nang ngarsane Putu Prabu malah pun yang nungsung pawarta nyadong dawuh timbalane Putu Prabu Jaka Pitana kira-kira ana wigati apa sartane bakal ana sapirembakan apa sartane dawuhna ana ngersane pun yang sumedya nampa ature Putu Prabu Jaka Pitana pun yang bakal nganglungake jangga nilingake karena mastuti sabda pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu. Kanjeng Hyang Kanjeng Hyang yen pangapunten estripun akhiripun ingkang wayahipun Jaka Pitana nglarapaken paduka Kanjeng Hyang Bisma ngetal kandha rawuh wonten Praja Negari Gajahhoya. Saestu gandeng kula mrika ngrumaosi bilih pambayuning Kurawa inggih ingkang wayahipun Duryudana mrika taksih kuthung ing nalar cingkranging samubarang
pramila menawi kathah wigatos wonten salah satunggaling pepanggihan utawi pepinginanipun ingkang wayah tartentu kula ugi kedah tetarosan tetaren wonten ngarsa patu Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo saha kula kiyuniku pamrayoganipun saking para piri sepuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina pam Kanjeng Hyang estunipun anggen kula nglarapaken patu Kanjeng Hyang mriku kula namung badhe nyuwun pitutur menggah wejangan patu Kanjeng Hyang awit tigang condro kapengker ingkang wayahipun Jaka Pitana antuk sasmitaning dewa dewa paring wisik bilih ingkang arayi iku utawi ingkang wayah pun Jaka Pitana badhe jenjem anggen lenggah wonten Praja Negari Ngastina menawi kula sampun kadurungan wahyu kanalindran wonten sapagi para dewa para Jawata mripat badhe matedaken wahyu kanalindran ingkang awasta pun wahyu cakraning rat dewa sampun paring wisik wonten ngarsanipun ingkang wayah pramila Kanjeng Hyang kula nyuwun dawuh menggah kados pundi anggenipun ingkang wayah badhe nggayuh wujuding wahyu kanalindran kang nami pun wahyu cakraning rat mriku Kanjeng Hyang Hyang Pantara Ratri mung cipta kulon tanana liyan kaeksi Sundra maneh prasasatrekeng ulun kang sumambah Pangestu wayah Bathara jagat wilah ora pati nduga mana Putu Prabu pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana keng kaya mangkono yekti gawe bombong manahipun Hyang sartane gawe mongkok sotaninggalih pun Hyang Ketal Kondo lire manggene Kurawa kuwi durung nate nggayuh kengaran wahyu ya kanugrahaning dewa merga kondange ngakeh padha nyebutake yen to Kurawa kuwi padha duweni watak angkara nyang budi sandala nanging pun Hyang ngrasa nggih pun Hyang mangerteni yektine anggone Kurawa kang duweni slaga kang kaya mangkono kuwi yektine ora padha kelawan kasunyatan kang dumadi teges Kurawa kuwi yekti luhur bebudene nggih katitik Putu Prabu Jaka Pitana nampa sasmita ya dewa kang maring wisik kelawan sira kulup Putu Prabu Duryudana kalamun ta panjenengane bakal tentrem nggone lungguh dampar kecana negara ing negara Ngastina kalamun ta bisa kasembatan gayuh kengaran wahyu cakraning rat ya kang sinebut wahyu kanalindran nggih Kanjeng Hyang awit ingkang wayah menika anggenipun lenggah wonten Praja Negari Ngastina kula menika boten jenjem kula mriku mboten ayem awit patu Kanjeng Hyang pirsa piyambak kula tasih nyumurupi gemelaripun kadang-kadang kula pendho ing Amarta ingkang tasih gesang wonten Madyapada pramila dereng jenjem dereng ayem menawi kula dereng nyumurupi pejahipun kadang-kadang kula gangsal cacahipun nanging Kanjeng Hyang mugi dados ning kawuningan gandeng sampun pikantos sasmita saking para Jawata ingkang wayah badhe anggayuh wujuding wahyu cakraning rat pramila anggen kula badhe mejahi dhumateng pun para Pandhawa kula wurungaken
syukur pinake sewu ya nggih syukur pun yang mangayu bagya sekedhi jumuru merga wis tinarbuka penggalih putu Prabu Jaka Pitana teges pangandikanmu kang kaya mangkono kuwi ora mung kanggo abang-abang lambe nanging pancen lair terusing batin nggih Kanjeng Hyang pramila salajengipun kula suwun mengga kados punjanggen kula badhe alampah gayuh wujudipun wahyu cakraning ngerat Kanjeng Hyang mangkene ya nggih pun yang bakal nerangke kelawan sira kula putu Prabu nggih kasuwangaken yektine yunmu kepengin gayuh kanugrahan ya sapa wae ora mung kula putu Prabu Jaka Pitana titah sak Madyapada iki yen to kepengin kedunungan wahyu ingkang sepisan kudu tansah resik sartane jejeg kang dadi lair batine teges luwih-luwih sira putu Prabu kuwi jejering Nalendra kudu nglungguhi bawa leksana minangka pangayomaning kawula sak praja negara Ngastina teges pangandikane Nalendra mono sabda Pandhita Ratu teges ora kena wola-wali ora kena wah-gingsir yen to ngendika sak kelimah kudu den pinangkani ora kena mencla-mencli guneme kaya banyu kang tumumpang godhong sendhik kuwi ingkang sepisan nggih yen to satriya ya kudu netepi marang darmaning satriya tetulung marang sapada-pada numpes marang tumindak angkara murka paring buga marang wong kang kaluwen paring payung marang wong kang kodanan paring sandangan marang wong kang kawudan paring teken wong kang angel nggone njumangkake suku ibarate mangkono nanging mangkene gandeng sira kula putu Prabu kuwi jejering Nalendra Tama ndak jaluk ingkang sepisan yen to pancen lair batin nggonmu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat luwih dhisik weningna cipta rasa pangrasamu ya nggih merga mangkene sing jeneng wahyu kuwi bakal jenjem sartane bakal ayem manjing ana ngangganing titah waton to aragane titah kuwi wis bisa menep sartane atine wis bisa sumeleh ndak jaluk supayane sira kula putu Prabu Jaka Pitana nilar marang perkara kadonyan ya ninggal marang derajat pangkat lan sak manunggalane merga titah mono sugiya kaya ngapa mblegedhu kaya ngapa derajate dhuwure kaya ngapa besok to kalamun to wis titiwahyaning mangsa kala wis nekani kudu sowan ana ngersaning Gusti sing jeneng bondo donya derajat pangkat panguwasa mono ora digawa nalikane sowan ana ngersaning Gusti teges wong mati mono ora nggawa apa-apa ya sangune mung panggaweane ya amal kabecikane nalikane gesang ana ing Madyapada nggih Kanjeng Hyang nggih mula ndak jaluk ngibarate wong kang gayuh wahyu kuwi wong kang latihan mati utawa wong kang gladi sowan ana ngersaning Gusti merga mangkene wong gayuh wahyu kuwi kudu nindakake talak brata wong arep gayuh wahyu kuwi kudu alampah tapa brata teteki ana ngarsaning Gusti mbuh kepiye wae saranane ya nggih sing jeneng wujud dupa menyan ratus lan sak panunggalane mono mungkin arya sarana nanging ingkang bagus sartane ingkang wigati ya kuwi panyuwunaning ati antaraning atine menungsa kelawan Gusti kang ngakarya jagat mula kang saka kuwi ndak jaluk ya kula putu Prabu weningna cipta rasa pangrasamu aja mbok gagas perkara kadonyan kiwakna perkaraning bondo kiwakna perkaraning donya sartane kawula praja negara Ngastina ingkang kudu mbok penggalih merga ora wurunga yen to sira kula putu Prabu Jaka Pitana kelakon nggonmu gayuh wujuding wahyu kanalindran ya wahyu cakraning rat iki bakal ngembet marang karaharjaning para kawula akeh ndak kira mung mangkono mungguh pangandikanipun Hyang banjur babakan nggonmu kepiye nggonmu bakal miwiti laku tapa brata ndak sumanggake ana ngersane putu Prabu Duryudana merga kapitayane menungsa kuwi beda-beda ora kena den peksa putu Prabu nggih Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan wonten patuhan Kanjeng Hyang Bismi ketal kondo sampun saged damel semeplong raos sing manahipun ingkang wayahipun Jaka Pitana ya tiba sepadha-padha lajeng sapangke kula nyuwun dawuh wonten ngarsa patuhan Kanjeng Hyang ingkang namipun wahyu cakraning rat menika dumunung wonten pundi
pun yang gandeng uga wis pikantuk sasmita saka ngarsane para Jawata sartane uga nampa pawarta ing bina tombok bakul sinambiwara pawarta binandunging karana nggih ing sakmengko wahyu cakraning rat bakal tumedhak ana ing telenging wana ya kuwi ana ing telenging wana ya ing alas ana ing kono ana sawijining wreksa gedhe ingkang mangkono bakal dadi serana lantaran tumedhaking wahyu cakraning rat mula yen to pancen putu Prabu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat ndak jaluk supayane talak Brata laku tapa Brata mesu budi ana ing telenging wana Krendayana ya ana ing weksa gedhe ana ing pojok iring kidul wana Krendayana ya ing kono wahyu cakraning rat bakal tumedhak nggih putu Prabu Jaka Pitana jagat Pangestungkara pamanari sing pundi kula wonten timbalan anak Prabu kados pitaken kula badhe gayu wahyu cakraning rat mriku sakmangke awit mengeti dhateng kalungguhan derajat lan pangkat lan jejeripun ingkang putra minangka Nalindra pramila kula menawi badhe tumuju wonten ing wana Krendayana laku tapa Brata kawula wonten praja negaring Ngastina boten saged dipun tilar kados pundi paman nuwun sewu lungkir nuwun sewu amit sewu saderengipun paman dari kados pundi menawi paduka pikantuk sasmita saking ngersane para Jawata bilih kedah anggayuh wujudipun wahyu kanalindran ugi ingkang sinebat utawi ingkang namipun wahyu cakraning rat nuwun sewu nggih ingkang paduka angkah menika rak naming wahyu ta ingkang paduka angkah menika naming katentreman kamangka nuwun sewu paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kedahipun sampun tentrem anggenipun gesang madeg Nalindra wonten Maraja Negari Ngastina awit paduka anak Prabu Jaka Pitana dipun kemuli bandha donya seprapat jagat menika kagungan paduka anak Prabu Jaka Pitana lah malah menggaipun ingkang pamaning kepatian tiyang ingkang kedunungan wahyu menika ugi tiyang ingkang gadhahi bandha donya menika ugi saged sinebat tiyang ingkang kadunungan wahyu mbuh menika wahyu cakraning rat mbuh menika wahyu kamulyan mbuh menika wahyu katentreman wong nek wis sugih wis mulya derajat pangkate dhuwur sinembah dening para kawula turta madeg Nalindra menika sampun saged sinebat titah ingkang kedunungan wahyu nggih kamangka nuwun sewu menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika jejering satriya kula mboten maiben kula mboten maidu mboten dadosaken perkawis menawi paduka badhe gayuh wujuding wahyu cakraning rat ning nuwun sewu lho nggih wahyu cakraning rat menika sinebat wahyu kanalindran lah wahyu kanalindran paduka menika ugi sampun ngregem menggaipun ingkang bobong kepatian liripun ingkang putra sampun ngregem wahyu kanalindran lah menika rak paduka sampun madeg Nalindra ta nggih cobi wong ki ora dadak nggayuh wahyu kanalindran yen ta dheweke wis lungguh ana ing dampar kencana madeg Nalindra niku pun saged dipun sebat bilih titah menika pikantuk wahyu kanalindran merga wahyu kanalindran niku wahyune wong sing bakal kepilih dadi Nalindra ngaten nek miturut kula kok nggih suman wonten dawuh penemban aku krungu aturmu kok sajake ngawur kados pundi ngene tak jarwani nggih jarwanto nggih mboten apa-apa aja belawanan ucapmu lho suman aku matur wigati ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana aku tak jarwani karo kowe sing jeneng wahyu kanalindran ki werdine apa lah nggih mangga suman wonten dawuh wahyu kanalindran kuwi udu mung sewantah pulung ratu kuwi udu mung wahyune wong sing bakal kepilih dadi Nalindra kuwi babar pisan dudu nanging wahyu kanalindran kuwi senajan to derajating satriya sing ora bakal sartane ora bisa dipesthekke dadi Nalindra nanging yen to satriya kuwi entuk wahyu kanalindran sing dadi Nalindra udu kok sing entuk wahyu kanalindran ning sing madeg Nalindra besok sak tedhak turasit satriya ingkang pikantuk wahyu kuwi mau ngaten iya kuwi mung kuwi Begawan Bisma
ya ora mung kowe Begawan Bisma nanging pinesti kodrat sing jeneng Wahyu Kanalindran kuwi werdine kaya mangkono. Ngaten. Iya Suman. Mula Kang Saka kuwi aja mung ngawu gawar ngawur. Aku ngerti janjane karepmu arep mblithuk. Janjane karepmu kuwi arep ngojo-ojoki putu Prabu Jaka Pitana supayane ora sida gayuh Wahyu merga ning ngatasi derajating Nalindra. Kok laku tapa brata, laku prihatin ora pantes mungguhmu ngono to? Mungguhmu ngono apa ora Suman? Tak takon karo kowe Suman. Ayo, wangsulan kowe bloko ana ngersane Begawan Bisma. Lah nggih ngaten iki jane pun ngarep kula niku. Oh, Dik Patih Arya Sengkuni sampean kok aja sok ngisruh to Dik Patih. Pripun Kakang Durna? Anak Prabu Jaka Pitana menika sampun madhep mantep kepengin gayuh wujudipun kanugrahan kengaranipun Wahyu Cakraning Rat. Lah nggih. Ning sampean kok aja malah mblithuk, aja malah ngicuk-icuki. Kudune disengkuyung, kudune di gawe bombong atine anak Prabu Jaka Pitana. Nggone panjenengane bakal gayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Sarana laku tapa brata laku prihatin ning Wana Grandayana. Nuwun sewu anak Prabu. Paman hari kados pundi? Menawi miturutipun ingkang bapa lho niki. Nek cara kula sing madheg Nalindra teng Praja Negara Ngastina, kula pun kekemul bondo donya derajat pangkat panguwasa. Sinembah dening para kawula miyang para Nalindra awit Nalindra kang sugih Herbondo Bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis derajat pangkat. Sugih Bandu menika paduka Nalindra ingkang abebala raja. Menika menawi ingkang dados Nalindra ingkang pamandung kiri. Kula moh ketayalan ngrekasa awake. Laku tapa brata wonten ing telenging Wana Krendayana. Teng alas niku akeh kewan galak, teng alas niku peteng. Akeh jingklong mesti mengke nalikane tapa malah mboten jenjemeng merga dicakati jingklong. Nek cara kula mpun to, lenggah teng kedaton nggih mawon mboten sah gayuh Wahyu Cakraning Rat utawi kengaran Wahyu Kanalindran. Merga nuwun sewu, derajat menika paduka sampun ngregem, pangkat paduka ugi sampun ngregem, bondo sampun kagungan sedaya. Panguwasa ugi sampun kasinungan. Lah pramila nek cara kula sing dadi ratu kula moh nggih kula moh trima keke wong liya wahyune Cakraning Rat ya wahyune Kanalindran. Wong wis dadi Nalindra kok isih arep entuk Wahyu Kanalindran. Mengkene dobel malah kangelan sing gawa to anak Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang katriga mulung. Katriga mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kurore kakiri kiri. Jagat pangestu ngrawayap loro jagat pamadayo wonten timbalan sareng kula petang sareng kula gelar kula gulung pangandikanipun Paman Hadi Sengkuni menika leres pangandikanipun Paman Sengkuni menika bener lah nggih ta cobi mang penggalih kemawon ratu wis kepenak mukti teng Praja Negara Ngastina. Lah kok entuk sasmita nek kon gayuh Wahyu mangka ning tengah alas. Ratu kok turut ngalas, priyayi kok turut ngalas niku ajeng golek ramban apa pripun coba mang penggalih. Nek cara kula sing dadi Nalindra kula gah kok nggih kula gah. Didhawuhi Sang Penemban Bisma akeh-akeh ngoten niku ming kula entahke nek cara kula. Nek cara kula lho niku, cara kula nek cara sampean nggih kirangan kula mboten mangertos. Paman Hadi Sengkuni nggih. Malah kula pesthekaken mengke sareng kula badhe gayuh Wahyu Kanalindran menika mboten saya kuncara Jayeng Bawana malah saya ngrantos merga wis kepenak kula urip teng kedaton negara Ngastina kekemul bondo donya dadak ketayalan mlebu wana tanurung wonten telenging wana mangke badhe pinanggih kathah sakathing rupita ingkang ngganggu gawe dados pepalangipun ingkang putra anggenipun badhe gayuh Wahyu pramila kula mboten sida mboten kula siosaken anggen kula badhe gayuh wujuding Wahyu Kanalindran. Lah ngaten rak malah sae. Ngaten nak malah sae lah. Nek ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten badhe gayuh Wahyu Cakraning Rat menika. Mboten. Kula aturi nyekseni sangjane para kawula negari Ngastina lan priyagung sedaya kemawon ingkang lenggah wonten mriki. Kula pesthekaken
kula menika sampun kadunungan wahyu kanalindran awit kula sampun matung nalindun Prajanegari Ngastina kula sampun sinembah dening para kawula mboten wonten ginanipun padha karo ning Wiyai Segara yen to Duryudana wis dadi Nalindra kok isih arep gayuh wahyuning Nalindra. Elah dalah Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Putu Prabu aja kaya mangkono. Aja waton gebyawuyah nampa cerita yen to durung mangerteni kanan sing saknyatane lho Putu Prabu. Kanjeng Hyang Bisma kados pundi? Pun yang rak wis omong to nggih. Wong arep kesinungan wahyu kuwi pancen kudu laku tapa brata pancen kudu laku prihatin. Ya senajan to sira kuwi Nalindra senajan to wis kekemul bondo donya. Nanging yen to pancen madhep mantep niatmu kepengin gayuh juting wahyu cakraning rat. Ya gelem ora gelem kepiye saranane mbuh angel mbuh gampang mbuh abot mbuh enteng kudu mbok lakoni kudu mbok tindakake. Nanging nuwun sewu pangandikanipun aturipun Paman Pati Sengguni kula menika sampun kadunungan wahyu kanalindran kula menika sampun kadunungan wahyu ning ratu kula menika sampun kadunungan wahyu kadunungan kanugrahan awit kula sampun matuk Nalindra wonten Prajanegari Ngastina Kanjeng Hyang pramila kula aturi nyekseni aturipun ingkang mayapun Jaka Pitana mboten badhe siyos lan kula wurungaken anggen kula badhe gayuh juting wahyu cakraning rat utawa sing jare disebut wahyu kanalindran niku. Yalah jagat pangesunggara Putu Prabu Kurupati ature Sengkuni kok ya ta percaya ature Suman kok ya tok rungokke ature Sengkuni kok ya tok paelu wong Sengkuni ki wis ket dhisik kejaman wong atuamu ya kejaman bapakmu Dastarastra madeg Nalindra Sengkuni kuwi gaweane wis ngicuk-icuk lah kok saiki isih wae to percaya to Duryudana Kurupati sengsara timen uripmu dicedhakke nggonmu madeg Nalindra caket karo menungsa sing cangkemane gaweane nyebar wisa kaya cangkeme Suman kuwi nek cara aku nggih cara aku yen to aku ngingu Nayaka sing kaya mangkono wong becek tak tundung minggat saka Prajanegara Ngastina Kanjeng Hyang marai paduka mboten sarujuk kaliyan geng dados pepesthenipun ingkang wayah pun Jaka Pitana kula aturi kesah kemawon saking Prajanegari Ngastina piye kepiye Putu Prabu ngendika kepiye menawi paduka Kanjeng Hyang boten sarujuk kelan menapa ingkang kula gayuh sartanipun boten sarujuk menawi kula murungaken anggen kula badhe gayuh wahyu cakraning rat kula aturi kesah kemawon wonten Prajanegari Ngastina. Oh kowe nundung aku ngono kowe nundung karo Poniang Poniang wis ora dibutuhake nggone praptoning Prajanegara Ngastina ya tak pinangkani tak turuti Poniang kondur pertapan Malkanda Gereng.
swamya ngamrangangang kati karananing kaswase yaneng marga hamalatgung tumiring sang kondo astrat mojo jagat pangestu piyai sepuh sesepuh sing kula sepuhke kudune nyengguyung karo apa sing digayuh kalian wayahe nek kula murungke gegayuhan kula ya kudune sarujuk ora malah nesu ora iso dianggep wong tuwa nek kaya ngoten niku nggih kula piyambak ya bingung kula niku sak judheg lho nggih judheg liripun kados pundi pendak-pendak ingkang Hyang Sang Mahatma Resiwara Bisma rawuh wonten Prajanegara Ngastina niku mesti sithik-sithik ming mejang wae sithik-sithik ming mejang wae ming ceramah kula bingung Kakang Durna niki nggih padha wae ngapa sampean ngarani kula ngapa sampean pendak-pendak teng transit kalih miru jarik mesti cangkeme le ceramah ya umume wong urip ta Dik Pate sering pengalaman sampun nggih menawi ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mesti akan bilih mboten siyos tuwin amurungaken anggen paduka badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat paman dari seguniki kinanipun menapa kula nggayuh wahyu cakraning rat utawa sing sinebut wahyu kanalindran wong kula menika sampun kedunungan wahyu bondo sementen akeh niku agungan kula piyambak boten enten titah ingkang badhe ngucik dumateng keprabonipun ingkang putra Jaka Pitana. Nggih, nggih. Ning napa badhe mboten jenjemanahipun? Liripun Pandhawa tasih gesang wonten ing Madyapada. Kula aturi damel karti sampika. Supados Pandhawa dinten sak menika ugi modar ngatang-atang dadi bathang. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone. Bapak Durna majeng anggenipun lenggah wonten dawuh menapa Bapak Durna? Oleh astaka swala sila pertapa sumorante hawala. Nuwun sewu anak Prabu kemareng kula semua atur. Kula kama wantun lancang matur nasa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Bapak Durna kados pundi? Kula tak rasa ngrungokke ature Dik Pati. Arya Sengkuni niki. Tangan kok ngerese ra jamak-jamak. Kapal tok. Badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu lho, Nggih. Nggih. Kula kinten kok rasane eman-eman. Eman-eman liripun kados pundi? Paduka menika Nalendra. Nggih. Tumuli Nalendra menika mesti kemawon kagungan tedhak turun kagungan putra. Lah putranipun menika sak mangke menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana surut lengser ke prabon tartentu putra paduka. Ingkang badhe nerasaken lumintir ke prabon paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih, pareng pupun bantur kados pundi? Kamangka nuwun sewu. Putra Ngastina menika namung putu kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandragumara. Lah menawi samangke anak Prabu Jaka Pitana mboten kersa nggayuh wujuding wahyu cakraning rat, mboten kersa nggayuh wujuding wahyu kanalindran, menapa mboten langkung mrayogi menawi ingkang gayuh ingkang putra inggih pun putu kula Lesmana Mandragumara kemawon kira anak Prabu. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana yogi tukang walang ati. Yogi tukang kudu garing. Jagat pangestu kula. Sareng kula penggalih, sareng kula petang, kula gelar, kula gulung. Pancen leres pangandikanipun Bapak Durna. Leres nggih. Nggih. Bareng ngaten, kula mboten sanggaya wahyu cakraning rat ning kajengipun anak kula pun Semana Mandragumara. Nggih, ngaten. Menika sae sanget lho, Nggih. Nggih.
Mangke Lesmana kadhawan supados laku tapa brata wonten telengi wana Krendayana nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Paman Arya Wonten timbalan. larapno sumanyat majaning sun Lesmana Mandra Kumara. Inggih ngestaken dawuh nyun pamit matal masilan Ngatos-atos sampun kados laralin. Paman Pati Arya Sengguni. Budaya negeri. Waduh, aduh. Basuki. Rama nyuwun dhaup. Lungguh. Sing sopan.
Asinongwati Asinongwati jagat kinari among balu membak ombaing sang motra ana bale lumut ambrek kang awit ta dedenjeng babatoke ngayam wana Rama nyuwun dhaup jagat pangestu Paman Arya wonten timbalan mriku anak kula Kyat Majaning Suna Semara Mandra kumara saking pundi teka mriku wonten bathuke wonten sentere niki wau kula goleki teng kesatriyan mboten wonten jebul tinemunipun niku tenggen grimbul-grimbul Kalanjana larene pados walang sangit nggih jagat pangestu Lesmana anakku cah bagus iya ditimbali wong tuwa sing apik kula wonten dabluk Rama Prabluk Duryudana jagat pangestu anak ratu kok golek walang sangit langge nggih nyambel Rama kula kaget sowan kula dipiji kalih Eyang Asuman kula katimbalan marak sowan wonten ngarsaning Gus Rama Prabu Jaka Pitana Rama kula nyadong dawuh lah nggih dawuh niku nek dibasake dawet putuku Lesmana Mandra Kumara padha kanthi raja sak sowanmu ya ngger putuku cah bagus kula nuwun inggih Eyang Eyang Durna slamet riyadi sawanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang kula ngaturaken bekti kula tur kunjuk wonten ngarsanipun Eyang Begawan Durna tak tampa ya ngger putuku Lesmana cah bagus putra ratu kok ya gaweanmu nyuluh walang sangit nek ketiga nyuli walang sangit nek rendeng kowe golek kicat Lesmana pangestunipun Kanjeng Eyang kula niku nek rendeng bikak warung bekicot wonten ing laladan Magetan Kanjeng Eyang bekti kula katur Rama Prabu ya anakku Lesmana cah bagus lak tampa ora lewat pangestu wong adoh Ngastina Tampanana oh inggih sampun sanget anggen kawula pundi Eyang Patih kula wayah Mas arit kula wau pundi nuwun sewu nika arit teyengen terus ngopo nek teyengen mboten pantes dipun beta wonten madyaning kedaton Allah arit kula wau pundi wonten Jawi kula selehke teng ngebuk nika wau nggih Lesmana kula Rom sowan ana ngersane wong atuamu kudune sing pantes nggonmu nyandang kuwi kok nganggo celana kaya ngono niki yo niki celana training yo
Ana tulisane Nggih niki. MTS 9. Nggih niki sing gawean kula nggih nyuluh walang sangit Rama mboten napa-napa. Ora dadi ngopo nanging sesuk meneh prayogane ya sing miyayi. Nggih, Nganggo jarik bapa ngono. kula gadah jarik ning sing tretes prada. Kula isin nek ajeng nganggo disin-isin bocah-bocah rom. Bekti kula kunjuk. Wis bar ngaturke bekti nggih. Oh, lesmana ki bocah ki ya pancen nyenengake tenan. Agi nyawang masuryanmu ki Mas ki ya. Gawe senenge ngati Lesmana. Sampeyan niku ngece apa cen kesenengen. Engko nek ana pendhita tak plotrokke celanane mbuh lho. Lesmana anakku ora kena kaya mangkono karo boneyangmu. Ing Sukalima. Inggih, Rama kula nyadong dawuh. Lesmana Wonten timbalan. pun Rama lagi wae pikantuk sasmita tulung candra kabungkur saka ngersane para Jawata. Kalamulta pun Rama kudu gayuh wujuding wahyu kanalindran kengaran wahyu cakraning rat. Heeh, anu iya, anu nggih. Gandeng pun Rama ngrasa Kalamulta Prabu Duryudana wis kasinungan wahyu ana ing praja negara Ngastina. Mergo aku wis kekempul bondo donya. Mula sing tak jaluk sartane tak dawuhi supayane gayuh wujuding wahyu kanalindran Olarya kejaba ya mung atmajaku ing Saroja Binangun ya kowe Saroja Kusuma ya anakku Lesmana Mandrakumara. Siang Pantara Ratri among cipta pukulon ong tanana liyan kaeksi mila katur kang cun domane prasasatragang ulun kang sumembah mung kowe Pratanta Prabu miang kagungan to sing sim sasampun prati katonas to pukulun la Tenarapati Wisnu Dewaning sun ing kong langening kalangkian aklar pantal mun saretinon le kekonang suram sorotetan pada kasolan pacaring purnaming kekono dasaring mangsa katika
Aduh Rama Prabu, kula kok kaget sareng kula kadhawuhan gayuh wujuding wahyu cakraning rat ingkang wasipun menika wahyu kanalendran. Rama paduka menika prawasa pirsa piyambak, kula niki sepisan kemawon dereng nate gayuh kang nami wahyu. Merga kula moh sababe apa wahyu niku lanang, kula moh Rama. Lesmana Mandraku Maraputuku aja kuwatir. Mengko yen kowe ora saged apa brata dhewe, kowe mah kowe ora wani laku apa brata dhewe. Mengko apa yang sing ngetutke kere? Lah lajeng wonten pundi yang dununging wahyu cakraning rat? maju supaya bobot turno paring dawuh lawan sira. Ngestaken dawuh Rom. Kanjeng Hyang nyadong dawuh niki wau kok dadak dilebokke ayak teng klenyit. Pancen yo kudu mangkono Lesmana. Nggih, dawuh Hyang. Seranane kowe kadhawan gayuh wujuding wahyu cakraning rat, aku tak takon karo kowe ya nggih. Pripun Yang? Kira-kira kowe sagu apa ora? Gelem apa ora gayuh wahyu cakraning rat? Nggih sagah, ning pripun carane? Ngene ya, Nger. Wong arep gayuh wahyu mono kudu laku tapa brata. Tapa brata. Tapa brata brat. Niku pripun niku? Tapa brata itu semedi. Oh alah, semedi. Kalih metongkrong kalih hudud. Dudu. Kuwi ya pancen semedi, nanging kuwi dudu gayuh wahyu. Oh nggih. Niku buang wahyu gayuh kalegan niku nek kalih metongkrong niku Yang nyadong dawuh Yang. Serane wong Tapa kuwi ya Nger, tak kandhani. Pripun? Wahyu cakraning rat iki bakal tumedhak ning telenging wana Krendayana. Mula tak jaluk kowe sowana kowe prapta mlebu ning wewengkon wana Krendayana. Neng kono golek ana wujuding wreksa gedhe sing mapan ning sak pojoke ngiring kidul wana Krendayana. Ngater ya nek kula pun nemu wite terus pripun ditebang napa pripun aja tetebang kowe lungguh ana sak ngisoring weksa kuwi tumuli kowe laku apa brata kowe semedi malah dining meminta ngersaning Gusti kang karya jagat njaluk sih wilasaning Sang Hyang Widi supaya nek kowe dinahi petunjuk dinahi pituduh kepiye nggonmu bakal gayuh wujuding wahyu cakraning rat. Oh alah ngaten nggih. Agene iki mengkon lungguh sila metengkis. Mengkon meneng wae. Rak ming meneng mawon to Yang. Mung meneng wae. Oh nggih. Nek ngaten ngestaken dawuh Rama Prabu. Anakku lanang Lesmana kepiye? Nyuwun pamit madal pasisilan. Madal pasilan aja tada beli. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja bocah cilik. Tak jaluk muga-muga kowe bisa gayuh wahyu cakraning rat. Ngestaken dawet. Kanjeng Hyang, piye Lesmana? Napa nek wong Tapa niku oleh sangu gogek
Wong tapa kuwi kudu nyingkirake marang hawa nafsu. Wong tapa kuwi anane mung tansah ngeningake cipta, mlenging rasa, ngeningake babanawa sanga. Oh, ngaten. Iya. Nek sangu gogek mboten angsal, berarti angsal sangu peyek. Peyek ya ora kena. Oh, wong tapa kok sangu panganan kuwi ora kena, ora kena. Tapa kuwi teges aku prihatin. Ya tapa kuwi ya laku poso kuwi. Lesmana. Oh. Nek peyek mboten angsal sangu gula teh angsal mboten ora kena, gula teh ora kena. Nek mboten angsal beto radio angsal mboten ora kena, ora kena. Kula pengen ngrungokke ketoprak. Napa mboten dipun keparengaken ora kena Lesmana. Oh, wong tapa kuwi kudu resik saka apa-apa. Oh, nggih. Nggih pun nyuwun pamit. Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Babar pisan. Sak pangeripun anakku kula Lesmana Mandra Kumara. Kula suwun supados Bawa Durna ki ngrumaksa ki. Oh nggih, peringaten malah sak mangke Kang Bapak nyuwun pamit lho nggih. Mangkahang gruh sesumbar. Mawalindo bumi kuncingku maludok guntur gatuk. Lumembah penyu kanggo mambang. Oh, kula balang puja-puji santi mugi rayu tindahipun Bawa Durna. Matur sembah nuwun Anak Prabu. Lesmana, Kula wonten dawuh Rama. sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Eyang Durna gati monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang Ayo putu kula Lesmana. Ora kono. Nyuwun pamit. Padha kendire kaya.
Sangguni. Kula wonten maring ngadhawuh nggih anak Prabu. Babar pisan. Sak bidalipun anak kula Lesmana Mandra Gumara Kurawa kadhawan supados andherekaken lampahipun anak kula. Inggih ngestaken dawuh ngrumajangi tindakipun Kang Putra. Iya Paman. Babar pisan. Sedaya kemawon Kurawa 100 sampun ngantos wonten ing jijir. Kula aturi supados ngrumajangi dumateng praptanipun anak kula Lesmana tumuju mlebet wonten ing wewengkon Wanakrendayana. Inggih ngestaken dawuh nggih kepareng nyuwun pamit madal masilan. Atos-atos sampun kados lari alit Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Buparno kang padha sibuk jenenge Senedya kundur kedaton kaya wis purna gatining pananggilan. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo kadanging pun Kakang purna gatining pananggilan. Arsa Sang Nata Kundura ngedaton seluk saking dampar kusana kinapit gambaran gading kadheraken sangyaning peromban jadi manggung ketanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabot kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sang Sri Naranata lamun katiron saking Mandra Sang Prabu Duryudana minggah wonten samadring sanggar planggatan arsa ngunjuk syukur wonten ngasaning Gusti kang akarya jagat.